Digo. Semuanya. Aja kaya ngono. Ayo sayu bubar damai damai. Sampe niku yo lanang kok aku melo ae. Ayo damai damai. Wis salaman, Dok. Terus pura. Wes. Ini kan kenapa Bu Haji? Ini kenapa? Kok rame-rame? Ini lon, dibeli. Nonton pembulian ini. Walah Bu, Bu. Kok enak ae pembulian kayak ngene lanang wedok dadi siji mbeli arek. Ya ini opo masalah opo cerita? Gak apa-apa. Kenapa?